Oh ngoten. Iki dawuh sampun pewayatur gopo mugi tansah rembang libur ing undangan sonten menika wonten kadang-kadang singa budaya. Monggo Bu Tutik menika wonten ayun-ayun gobyok para kadang nggih wonten kadang-kadang singa budaya. Nggih. Iki kagem tamu katemben rawuh. Ngaturaken sugeng rawuh. Nggih, katur rabujan sampun kapiatur jumbuh saking swasana ing kalodhangan sonten menika. Inggih menika Kang Estreni anggenipun Bapak Sutrisno dan Ibu Gin niku tepi darmaning sepuh. Yuk gobyok. Ayun-ayun. Dados. Ayun-ayun gobyok. Diketasi kata pamunjan wonten selendang biru, wonten merah ino, menika wonten Kang Suroh ngene ngaturke. Apa Kang ayo jumune kene Kang? Heeh. Iki tak celuk iki ya iki mike ngambil gone. Heeh. Ya ngaturke apa Kang Suroh? Palaran ngimpi Dimas Sutrisno. Oh, palaran ngimpi. Iki dipalarke ora kadang. Lewat kadang-kadang. Nggih, kasih budaya. Iki kagem tamu kata kontur Bapak Sutrisno bikin katuraken contoh kantur mugi-mugi kaya pun soang-soang.
Injih ngimpi palaran. Yuk singo budaya. Jase mati. Jase mati. Ngambara ing awang angangun kebasan tanpa tepi. Nora besing mego mendung ngidar-ngidar ini jagat ngulandara nglembarango gawe gunung katungkul ngumbar gagasan satemaki no Tekan gon ya Bu ya. Ayo. Ayo Kang Sura. Lanjut. Sripat sripit lembehane meraga simpit Ayo. kandes lumas wiragane anglam lambe mau
Ya siji kasih mau karo Mbak Yu ku ngaju meneng kok duet meneh. Kula karo Mbak. Aku lo kesel wis mau. Monggo derekne. Pripun? Oh, koden. Oh, injih. Wong lendang biru. Wong siji, Bu. Mbak kok dapat tanduk ra gelem. Ya aku ngono ki sesuk aku mohon iki. Wis jare wong Pisan kok. ya mak kerut terus ae. Kudu ada yang tanduk. Jare to. Dewas kene kadung metu. Kadung meneh kalau mak kerut ya Bu ya. Heeh. Injih mriko wonten panunjukan selendang biru. Selendang biru ki ana loro lho, Bu. Lendang biru Mas Laman niku selendang biru. Mas Laman ala Jawa. Kedep kesmak ae to, Bu. Oh, injih kedep kesmak. Nah, siji lak kuwi to. Ceblok ora, Dik? Semak. Eh, Dene selendang biru sing anyar kuwi manut. ceblok ora? Nggih monggo-monggo selendang biru biasa. Nggih Jawa. Sesuk nanggap. Jawa, kok nak dicobi kok niku. Sesuk nanggap dhewe nek sing musik. Delok. Kok nak dicobi kok Nyepet iki. Pane Bu, bukan saka celuke Bu. Heeh, kok ben iso. Dene sak pira? Heeh. Bisa, sak ngono kuwi. Gusti Allah ngapura. Sak ngono kuwi bakno. Eji, kakung tamu ketemu rawuh, Bapak Sutrisno sama Ibu ngaturaken sugeng rawuh, aturaken rabi dan sampun kapiatur, sinambi amirsani kadang-kadang campur sari singo budaya. Nggih. Semayan musik. Oke, kita semayan. Kita semayan ki kowe enak Bu. Kok lek gak semayan ki biasa selendro. Lah ngono ki engko nek aku kadung ngene dekne gak ngene. Dadi gak engko kadung ngono gak. Dadi gak kowe enak, Pak. Jelek lek kowe enak malah iya to. Tambahan kok terus aku muni jenengan manut kula. Oh, wis manut Iki bose aku. Lah iya no. Kowe podo aseso ning panjenengan iki ya. Ya sing nyanyi aku. Iya to. Heeh. Yo sito budaya. Kedep kes. Lah buat model piye penak. Saya tak silakne sih. Aja dhuwur-dhuwur kok aku malu aku. Iya, anyelaki janji. Selendang biru. Ya Selendang biru amung ngenaki ati. Jian to. Batin setiamu selendang biru tetap ana janjimu selendang biru.
Aku iso digeret. Iya. Kowe dia. Kurang sak ketukan lagi aku. Ono. Iya, kok kleru wae piye sirmu. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kleru nek kontak apik. Pikir piye cakepanmu sing Sing kleru. dibaleni malih nggih. Nggih, monggo. Sik to. Piye piye? Cakepanmu sing kleru iki. Apane? Bar kon nyilak ning ke to. Heeh. Cakepanmu ki piye? Mbah. Tetepno rada jeru to. Oh ngono. Ah, sama teman. Tetep rada jeru. Kowe wani wong iya. Tak tenani wong ora kol. Ngerti ya. Nggih, monggo kacaken Ibu. Tatapan cintamu ya Bu ya. Lah tak masih lho. Heeh. Nek dipasi ki menggo. Kudu dikomando. Heeh. Nek dipasi ora wani menggo. Karena sak Bu. Heeh, saya sak